ilane yen to pancen wis dadi setiamu tak trimane senadyan lara sadroning atiku tanpa guna saben dina nggonku ngamis tresna yen to tika pungkasane ngambone wong liya lali apa pancen lali yen sambat sapa sing nulungi bareng saiki wis mukti ninggal aku mergo oleh ganti manuk nuri mencokno sak pucuke cemara aku ngerti yen tresnamu ngamuk marga
Monggo Pak Maji. Pak Maji, monggo kula rantos wonten ngajenge pengrawit Bapak. Aku ini jane yo isin. Yai Sri Tanjung Suputu cakto marang pun kakang wong ayu. Jadi aku isin ini ki. Yai Sri Tanjung kini rada cakep pun kakang wong ayu. Ora usah isin golek duit kok isin. Iki pundutane sing kagungan dalem. Isine dipet. Monggo Kang Mas Patih Sindha paksa. Kula ngaturi nenggah Kang Prayogi Kang Mas. Kula tansah ngangen-ngangen rawuh panjenengan dalem. Yen to panjenengan boten enggal rawuh wonten ing papan mriki, kula badhe sumusul tindak panjenengan Kang Mas Patih. Tetelo rasane atimu jubuh parang rasane penggalih wong ayu. Olehku tindak tansah kesandung-sandung jebul mbok rasani tu wong ayu. Yai Sri Tanjung sawising pun kakang tinimbalan nonongso dalam keng sinuwun jebul ora liduk ujari sikaplok ing praja Sukodana keterjang begebluk wong loro esuk sore mati kosok baline kaya ngono. Yai Sri Tanjung pikantuk wangsiting jawata kang wewentean bisa pulih nanging to katumbalan mas tok plengkung gumala telung gelung nanging wong ayu saiki wis pikantuk tumbaling praja mas telung plengkung gumala telung gelung wis ndak aturake rangsa dalem ingkang sinuwun. Punten dalem sewu ingkang kathah Kang Mas. Inggih bab nika kula badhe nyuwun prisa kawontenanipun Mas Plengkung Gumbala Telung Gelung. Kamangka menika boten wonten Kang Mas. Kula menika sumelang sanget yen to ngantos kecalan panjenengan. Kang Mas Patih Sindha paksa. Monggo to Kang Mas panjenengan kula aturi paring dawuh menapa kemawon kula tansah sagah panjenengan Kang Mas. Yai Sri Tanjung tumbaling praja wis ndak aturake rangsa dalem nanging cingak jroning penggalih wong ayu Sri Tanjung pun kakang Dinawan. Waduh rumangsa cingak jroning penggalih Sri Tanjung pun kakang bakal nyuwun prisa marang kowe wong ayu. Apa tetelo bener Sri Tanjung kowe wayahe pinuju ning jam 12 bengi teng jelek. Kowe suwan ana ngarsa dalem ingkang sinuwun kanthi kowe nangis milik kapundhut garwa wong ayu. Kang Mas Patih Sindha paksa kepareng matur yen to sisip nyun bunging samudra pangaksami. Kula garwanipun sinten? Namung garwanipun Patih kemawon. Menapa kula badhe sumusul kaliyan Silahati Krama mestinipun boten Kang Mas. Saestu kula tasih saged jagi asma panjenengan dalem Kang Mas Patih. Sri Tanjung, kowe bloko marang pun kakang.
yen kowe blok ndak apurane ton silak pendalang tepi dono. Sri Tanjung. Aku keren bisa sabar ya bisa. Kowe blok marang pun Kakang. Iya apa ora wong ayu? Badhe matur menapa Kang Mas? Sabaya mukti, sabaya mati saluang padha nggoni. Duka Mas ate sido langsung. Yen to kula menika lepat bebendu menapa ingkang badhe kula sagahi Kang Mas. Kula sagah panjenengan pikono Kang Mas Pate. Nanging Kang Mas, kula nyuwun punaki panjenengan Kang Mas Pate sido langsung. Oh, pancen wong wadon diamput jarang kowe iki. Tanjung, kowe ora ngaku marang aku, Si Tanjung kowe bloko marang aku. Yen kowe bloko bela apurang silak batak pridono. Si Tanjung kowe batak ketok gulumu, Sadurunge kowe tak ketok gulumu, kowe ngaku diamput iki. Duka Mas Pati sido langsung. Alwong kulantengaken pecah kula kemawon Kang Mas. Kula sagah panjenengan pituno. Nanging Kang Mas, kula nyuwun punaki panjenengan Kang Mas Pati. Apa punagimu wong ayu, Enggal aturno wong ayu. Yen kutira kula menika ampunipun wangi Kang Mas. Ateges kula boten tumindak sendek kaliyan sinten kemawon. Nanging yen kutira kula menika ampunipun bacin. Bebendu menapa ingkang badhe panjenengan samperaken dumateng Sri Tanjung. Monggo Kang Mas panjenengan percayani. Kang Mas panjenengan percayani kula Kang Mas Pate. Oh, wong wedok kakean cangkem. Tanjung, kowe ndak pateni Tanjung. Oh, Sri Tanjung. Jebul gandane aprek wangi. Yen kaya ngono aku sing salah, aku sing luput wong ayu. Kowe sing bener. Yen kaya ngono aku bakal tinggal nang papan ini. Katelo Kutum Banyuwangi Tanjung. Ya kok bareng. Gaya marga dasar antang tercatika luwe rupa kebak pangalembana Sri Tanjung kecahayu saka gunung mati sida bangsa anandang uyuh Sri Tanjung garwa pati sida bangsa ing kraton Sukadana silat pancen suci ana beju kadane kok wangi iki setarae kutha Banyuwangi monggo kanthi sampur baturi dadi menang. Nggih, menika ingkang gadah Sri Tanjung Bapak Sumaji Guyanti tanggale 22 malam 23 nggih bulane 9. Nggih, menika gendinge Sri Tanjung Ibu Yanti nggih. Ceritane wong seneng tunggal sabalik. Wiwitane lungguh jejak mawar tresnamu wis kadung bubar. Mula wong tresna ora kena nggo sembrono. Ora
wit tak tinggalake.
alon dadi crita saben lamar kita para wanita Senin Kemis poso tansah tak lakoni kok abote pengen tambah rapi apa pancen durung teko jodohku lamar pengen turun yo prawan padha mlayu yo Gusti mirengno tangisku iki yo tetiak ceri sami yo Gusti welas ana awak iki umur pun kadang jodoh kula wonten yo dewa lutu meses njal jodoh yo ketua ingkar yo bapak kula pengen momong anak yo ibu wonten pundi calon mantu Spasiun Kagem Supir Agung Sarobangan Melebatono sampiran Keambising kok weneke kae minangka wujud taline setresmu wutung anti saprene denong klambi wujude eman yen tapi luang latihan wis selawat batine nanging isih tansah tak upakana klambi pake warna kuning minangka patondo yekti prasetyamu marang aku sing tak ugemi tumeka saiki umlebatan ngawe-awe lambimu ing sampiran kae
Rambutane warna kuning minangka katon doyak Prasetyamu marang aku sing tak ugemi tumeka saiki batang awe-awe lambimu ing sampian kae sumendak iku nyawa kaya yati ana sanding matur suwun Monggo ingkang pikantuk sampur kula atur enggal jumeneng.
pasar lakune puro padang nalikane biyen ngetarake lungamu ora tega bisa suwe ra ketemu antarane tulung agung lan kediri konmu nangis lomo aku sing sampe madepan tekono bakal niat lunga kangge cukup ben bebayan bali wis nang rakira jebule malam mentolong tunggu kabar liramu gandeng wong liya antarane tulung agung lan kediri konmu pamit lunga bakal hati-hati antarane tulung agung lan kediri lomo netes agung mung sabarmu Sebetane aku kudu kaya ngene kaya eling janjimu dhewe kae
direbut. Sumpah ing batin yen mula tidak dikawin tekan ing ati ora bakal loro ganti. Sumpah berjanji arep sehidup semati seneng lan susah padha-padha dilakoni. Jambu alas nduk manis rasane senajan tilas tak enteni rodone. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasa ning ati biyen aku ora kelakon melu